Jane wayang ki dienggo ngopo to Mas? Karepe iki ben masyarakat piye apa jane ngopo to karepe iki? Karepe wayang menika gumantung ingkang mirsani. Dados wayang menika luwes. Saged kagem hiburan, ugi saged kagem penerangan. Ingkang enggal-enggal menika malah tinggi kampanye. Dados wayang menika bebas menawi rumiyin menawi pamanggih kula menika. Dados wayang menika sejatosipun film saking Gusti Allah kagem patuladan kehidupan manusia era sesudahnya. Jadi ketika Mahabharata, Ramayana, ternyata di situ ada cerita-cerita. Mas Sigit, ini pertanyaan saya sangat banyak. Jadi dijawab tes ngoten mawon. Oke. Ngopo to kok ndadak ana wayang? Tes. Kuwi ngene, dadi kuwi jaga omah ya Le. Sapa wae ra entuk mlebu. Akhirnya sing duwe omah mlebu ra entuk kan gitu. Kuwi kaya SD biyen aku duwe murid SD enggak takon maju nggarap ning papan tulis ra iso nggarap. Wis lungguh. Akhirnya dia lungguh ning ngarepe papan tulis kuwi. Oke ana. Aku tes ngono kuwi mau. Mas, maksud saya gini loh Mas, karena kita perlu menyampaikan sesuatu kepada orang lain. Gitu kan kira ya? Nggih, mila niku wayang sebagai media hiburan karena penonton butuh menyampaikan hiburan, menyampaikan penerangan, ajaran. Intinya kan ngopo dadi orang mergo kudu menyampaikan sesuatu. Gitu ya? Oke. Apa kok nganggo wayang? Lah baru pertanyaan kedua. Engko nek dijawab dawa berarti pertanyaannya ora perlu kabeh. Itu maksud saya. Pertama menyampaikan sesuatu sih. Apa sing disampaikan? Hiburan, penerangan, ajaran, kan gitu kan? Ya. Ngopo kok dadak nganggo wayang kok orang nganggo cangkem biasa wae? Gitu. Kok dadak nganggo lakon, nganggo gamelan sak piturute didalangke nganggo tokoh-tokoh gitu. Tontonan sing merakyat tur nyaman, tidak penuh aturan, tur gratis. Gini, ben nyenengke wong sing ngrungokke gitu kan. Makanya kan nyaman toh. Nyaman. Ben lah nek ning diomongi tok saudara-saudara wong urip ki ya, kowe gelem ora ana wong teko nang omahmu. Nuwun. Punten Mas, ngeten nggih Mas, urip niku. Wah. Entuk ora kowe? Belum ora duwe daya kaya ngono. Mas Sigit ngadeg ning kene saudara-saudara, pokoke ya kowe iki ora aja pokok-pokok banget. Nah, makanya pakai wayang, pakai keindahan ben nyaman, ben kepenak kanggone kowe. Itu kan gitu Mas ya. Oke. Jadi di Quran tadi kan saya sudah mengatakan nek ibadah muamalah iki nggawe cara apa ora apa-apa. Mosok telo kok pangan telo, iso digawe gedhuk, iso digawe keripik, iso digawe macam-macam kan gitu. Nah, wayang adalah salah satu pengembangan dari telo kuwi mau. Gitu lah. Dadi gedhuk apa dadi apa ora ming cerita iso diwaca tok, iso dilakonkan, iso digawé musik, iso ora kan begitu. Makanya wayang itu kita perlukan supaya kita menjadi lebih kaya dan bisa menerima sesuatu dari dalangnya dan dari semua pementas wayang. Nyun sewu Mas Sigit, di Quran Allah mengatakan ya Allah la yastahi ayadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. Sesungguhnya Allah tidak malu mengambil perumpamaan dengan membuat perumpamaan dengan mengambil nyamuk atau yang lebih kecil lebih rendah dari nyamuk. Jadi nyamuk iki Gusti Allah wae ra isin nek ben kowe iki paham urip, Gusti Allah ngomong nyamuk ora apa-apa, ra isin. Nah ben rakyat masyarakat paham kahanan nganggo aja meneh kok nganggo nyamuk ora apa-apa, dalangan ming nyamuk lawan laler lawan apa wae entuk. Gitu ya. Jadi ayatnya jelas wayang itu. Gusti Allah wae ra isin membuat perumpamaan dengan nyamuk. Nah manusia malah membuat perumpamaan dengan
ana Duryudana, ana Pandhawa Kurawa sak piturute. Nanti saya akan tanya yang agak lebih detail yang hanya dalang yang tahu. Jadi nomor siji, Allah saja tidak malu, maka manusia juga mencoba melakukan komunikasi yang seindah-indahnya. Allah juga mengatakan gini, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kalimat pertama aja, anak kalian pertama, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Jadi kalau menyampaikan sesuatu itu harus wicaksana, Mas. Tadi orang ora bil haqqi bil khairi bis sulhi atau segala macam, tapi bil hikmah. Jadi wis kudu diracik, diramu menjadi sesuatu yang mengenakkan orang yang mendengarkan, ya, mengenakkan konsumennya sehingga dia rela juga untuk menerima ajaran-ajarannya. Gitu. Jadi kalau dicari ayatnya, Mas, dasarnya kenapa ada wayang, oke banget. Kenapa kok harus dengan kawicaksanaan? Wayang lah disebut kearifan lokal toh. Kearifan lokal yang diambil kata di situ kearifan, karena urusannya bil hikmah, bukan bil khair atau bil haqqi. Nah, oke, sekarang kita shortcut sehubungan dengan yang diomongkan Habib Anis tadi. Saya minta contoh-contoh dari wayang gini, Mas Sigit. Nek wong Jawa ki ngene, aku takon, penting di sandang popangan. Nek urutane dalam filosofi Jawa apa toh? Sandang, pangan, papan. Entuk diwali ora? Boleh, bener. Ngene, nek pangan iki pokoke kowe iso mangan, iso ora lara. Nek sandang kowe iso ora muda. Nek papan kowe iso ora kudanan. Ngono ya kira-kira. Wis saiki ngene piye? Kowe tak kaya omah ning muda rasa mangan, ya tak piye? Piye tak karepmu iki? Ya, apa ngene? Wis aku ngene. Wis sing penting aku mangan muda ora apa-apa ngono. Ayo Mas, sing paling penting di sandang. Gelem ora kowe sing ngene. Wis timbangane aku iki wareg ning wirang mergo gondal gandul. Wis aku mending ora mangan anggere iso tuku kathok, kan gitu. Nah, itu nek sandang tuh urusan martabat, jelas enggak? Harga dirimu, ajining uripmu ki sandangmu ki. Makanya Al-Qur'an mengatakan istrimu adalah sandanganmu. Gitu ya. Dan kamu adalah sandangan istrinya. Kita punya harga diri karena kita berpakaian. Nek ora percaya si major ini muda siji. Wis langsung ora dirgani sapa-sapa. Jadi iso diwalik ora, Mas? Sandang, pangan, papan, cedera. Gitu ya. Nah, sekarang Habib Anis tadi mengatakan ono wong sing mengorbankan harga dirinya, martabatnya sing penting iso mangan ngono to. Ono wong tua-tua memberi nasihat, "Le, luwe apik mati kaliren le timbangane kue mangan barang colongan." Bener lah? Nah, Mas Sigit, ning wayang iki lak ana wong sing gumantung pangane gandolan Kurawa, gandolan Rahwana, kene iki ya. Ya, saiki misalnya bedane Sumantri karo sijine sapa? Sukrasana napa bedane, Mas? Dalam hal golek pangan mempertahankan hidup niku. Dalam cerita Sumantri Sukrasana ingkang sampun populer, menika kakak adik. Sukrasana yang berwajah raksasa, adike, wonten Sumantri menika kakake Satrio Bagus. Dia ingin mendapatkan jabatan menjadi patih. Bedane kakange karo adik ini, bedane Sumantri kali Sukrasana. Sumantri itu menghalalkan segala cara, minta bantuan Sukrasana, minta bantuan yang lainnya supaya bisa mboyong Taman Sriwedari menika. Dados adike ikhlas lahir batin bantu kakake sing jenenge Sumantri supaya cita-citane kakange niku wau tercapai. Tapi ketika sudah cita-cita tercapai,
dia rela membunuh adiknya. Menika Mbah Nun. Oke, aku saiki takon. Sing ning Indonesia iki sing akeh iki Sumantri apa Sukasrana? Sumantri. Nek kowe dadi intelektual lulus saka kampus njur kowe mlebu partai iki dalam rangka Sumantri apa dalam rangka Sukasrana? Mulane ana lakon apa Masjid Sumantri Ngenger nggih? Nggih, Sumantri Ngenger. Sumantri Ngenger. Sumantri mencari jabatan. Jadi mental kita ini mental Sumantri. Nah saiki nek kowe arep ndandani Indonesia, nek kowe dhewe iki mentalmu Sumantri, rasa bercita-cita ndandani Indonesia. Wong kowe dhewe iki mung pengemis. Kowe dhewe iki mung wong urik, ya toh? Pokoknya asal supaya dapat jabatan apa wae tak lakoni. Nek perlu konglomerat tak tekake nang pesantrenku, terserah agamane apa, anggere ngekeki duit, tak kei serban peci, tak kon pengajian. Ya ra? Jadi peristiwa Sumantri sangat banyak. Nah, nek Sukasrana pangane piye, Mas? Sukrasana menika Sukasarana, seneng membantu, ikhlas lahir batin. Sukasarana nggih. Sukasarana sebagai jalan untuk membantu orang lain, khususnya membantu kakaknya Sumantri supaya mendapatkan jabatan, tidak mengharap imbalan. Ning bar kuwi dipateni karo Kang Mas dhewe. Nggih. Nah, kuwi kira-kira rakyat Indonesia iki kaya Sukasrana apa ora ya? Saiki kowe anak-anak muda yang baru ini mau jadi Sukasrana apa mau jadi Sumantri? Sukasrana. Ini dipateni bar kuwi kowe. Dilalekke bar kono dadi bupati kowe wis dibuang. Ayo piye? Ora loro-lorone. Oke. Nanti dulu keputusannya, tapi ini keputusan sementara, tidak kedua-duanya. Dadi Sumantri ya ora lah, dadi Sumantri. Ning dadi Sukasrana ya moh gitu ya. Oke. Saiki nek Adipati Karno kok iso dadi penggede banget ning Astina. Astina niku sebabnya apa, Mas? Adipati Karno saged dados senopati kepercayaan Raja Astina Duryudana niku nggih awit labuh labete si Karno ketika membantu lahir batin terhadap Duryudana, karena Duryudana tahu Karno niku dulure Pandhawa, jadi dimanfaatkan Duryudana kayak tak du karo dulure dhewe. Tapi ketika Karno diopeni sejak dini dari awal, milo Karno sangat-sangat patuh terhadap Duryudana walaupun kelak melawan Harjuna, saudarinya sendiri. Ada yang mengatakan Adipati Karno itu lambang nasionalis, lambang nasionalisme. Makanya Bung Karno itu dianggap Adipati Karno. Ngono kuwi apa ora nasionalisme, Mas? Sapa wae sing ngekeki mangan kuwe kok belani ngono to? Nggih. Ah, kuwi Adipati Karno. Kuwi ngono ora? Monggo le jawab. Jawabanmu akan menunjukkan kita punya masa depan yang bagaimana. Saya tidak memaksa siapa-siapa. Aku mengdajaki bocah-bocah konco-koncoku, anak-anakku saiki iki sok-sok iso dadi pembangkit Indonesia yang baru apa tidak. Dan gitu. Jadi, kowe gelem ora dadi pokoke sapa wae sing ngekeki duit, aku biyen aktivis ning angger saiki aku Cina ora apa-apa wis. Ora padha karo aku, ora apa-apa agamane, ora apa-apa ideologine, ora padha, sing penting aku dadi ajudane kok. Aku iki kan jenenge Adipati Karno. Kira-kira do ngono ora saiki di Indonesia. Kowe pengen duwe masjid ning kampungmu. Njur ana iblis teko ngekeki duit kok trimo ora? Kok trimo ora? Biasane masyarakat nrimo ora? Sing penting duwe masjid, sing bangun setan ra apa-apa. Ngono to? Anak kowe mikire sing kaya ngono rasa duwe cita-cita. Wis mesti hancure kita semua. Mergo ora wani wedi ora urip. Mulane sing penting dikai panganan setan ora apa-apa wis. Sing penting aku mangan, ngono to? Tapi ning kowe ora. Anda tidak.
dia tidak, ya. Kue kue percaya kalau Gusti Allah? Percaya kalau bahwa Allah tanggung jawab pada hidupmu? Allah punya konsep untuk menghidupimu. Apakah kamu boleh tergantung kepada selain Allah? Misalnya Gusti Allah ngongkon kowe ngene setan nawari gaji lebih banyak, kowe milih Gusti Allah apa setan? Tenan loh, soalnya saya mengalami aktivis kaum muda dari angkatan 66 sampai 74 sampai 78 sampai 98, kuwi ora ana sing kaya kowe iki. Kowe tok ngene-ngene kok pokoke digawe dhuwit oke wis meneng. Dan itu hampir 100%. Hampir 100%. Mulane kowe bismillah ya tak dongake kowe bener-bener dijabahi iso dadi kaya sing kok karep kowe iki. Dengan catatan kowe kudu pinter nyambut gawe. Kowe kudu dadi ahli, misalnya kowe dodol kopi, kowe kudu ngerti kopi tenan. Kowe kudu ngerti pasar kopi, kowe kudu ngerti tanaman kopi. Setiap anak muda di Pati sini, jadilah pakar dari urusanmu masing-masing. Jadilah ahli dari urusanmu masing-masing. Nek kowe tani, kowe menguasai bener tanaman, tanah dan semua urusan yang menyangkut pertanian. Jangan setengah-setengah. Cintailah pekerjaanmu itu. Bahagialah dengan pekerjaanmu. Ora apa-apa. Misalnya kowe tukang sapu ya ora apa-apa. Tukang sapu apik to? Apik banget. Apik banget. Ngresiki barang kotor dadi resik apik banget. Gitu loh. Jadi ora apa-apa, aku ora masalah. Aku ora ngongkon saya tidak menunggu siapa-siapa menjadi siapapun. Cuman mengharap dan mendorong Anda untuk sungguh-sungguh terhadap pekerjaanmu dan menemukan akhiratnya, ngerti lah. Tadi malam kita sudah Mas lu ingin lho. Wah, iki rada menggok sithik tapi ngunggu wae wis. Sing soal akhirat engko sik ya. Jadi saya tak terus sik, Mas. Saiki oke, nek Kumbakarna pripun, Mas? Kumbakarna epik Ramayana. Kumbakarna menika adipun Dasamuka Rahwana ketika perang antara Rahwana dan Rama Wijaya. Kumbakarna tetap maju perang walaupun secara terpaksa. Ternyata kalau Kumbakarna perang, kalau menang melawan Rama Wijaya, sing untung nggih Dasamuka, negara Ngalengka, karena apapun yang terjadi niatnya walaupun belani dengan dalil belani bumi tanah air, tapi nggih tetep belani watak angkara murka, belani rajane. Nah ini juga suatu contoh yang dilema. Ya, jadi Anda akan berada dalam kehidupan yang penuh dilema. Aku nek ngawangi iki berarti ana eleke ngene, ning ya ana apike sithik. Nek aku ngewangi sing iki ketoke ya apik ning ya ana eleke. Kan gitu saiki ngono kuwi ta. Pro kontra gitu yang kita alami sekarang. Gitu ya. Jadi seperti Kumbakarna tadi itu yang disebut right or wrong is masuk orang ngerti doang. Right or wrong is my country. Salah bener pokoknya negaraku. Makanya dulu saya pernah menulis jangan menyemur pakaian dalam di luar rumah, ngerti ora? Jangan menyemur ojo ngepe katok karo kutang ning njaba omah. Ngerti ora? Saelek-eleke negaramu aja dielek-elek ning njaba, itu maksudnya. Tetapi tidak berarti kita membela keburukan atau kejahatan keangkaran murkaan. Kita tetap harus perjuangkan keangkaran murkaan ini supaya tetap kita nahi mungkari bareng-bareng. Neng dilemanya oke banget, mulane Anda butuh sinau bareng. Mulane acaraku selalu sinau bareng. Indonesia nek arep sembuh dari penyakitnya ya sinau bareng. Sinau bareng minggu itu, gelem sinau bareng. Ya gubernure, ya bupatine, presidene, menterine gelem sinau bareng. Neng ana apa sing gelem sinau? Ana apa sing gelem sinau? Paling nyinaoni sing luwih mbadani piye ya? Sinau korupsi ning ora konangan piye ya? Disebut jenenge bar kuwi ilang jenenge piye ya carane? Dadi ora melu EKTP di pengadilannya. Kan ngono. Sing disinaoni iki pelampiasan nafsu pinter, nek nggon pelampiasan nafsu pinter, nggon numpuk duit pinter, nggon curang pinter, nggon udit pinter, nggon ngutil-ngutil nyopet-nyopet pinter. Tapi tidak mau sinau bareng untuk bersama-sama membangun Indonesia. Ya, oke. Sekarang kita cari wacana lagi, Mas. Gini. Di
di mana toh kita meletakkan diri? Sebelumnya kita harus tahu bedane Togog karo Semar karo Bathara Guru iki fungsine piye bedane, Mas? Tiga tokoh Bathara Guru, Togog, Semar, tiga bersaudara. Dalam dunia pedalangan, dunia pewayangan, Bathara Guru ngeratoni para dewa dan kayangan. Dene Togog menika sebagai abdi, sebagai pamonging para watak angkara jahat, sing jahat niku sing ngomong Togog. Dene Semar niku yang bertugas momong para satriya sing watak utama. Tiga poin, tiga tugas yang berbeda-beda. Antara Bathara Guru yang di kayangan, Semar ingkang momong para Pandhawa, Togog momong sing watak angkara murka. Tapi asline sing paling rekoso menika Togog nggih. Anu. Tugasnya momong watak sing angkara murka. Jadi gini loh, kenapa perlu wayang, Mas? Karena Anda perlu amsal. Ngerti loh, perumpamaan. Mulane Gusti Allah iki ben kowe iki pinter apik nyebut nyamuk kowe gelem. Nah, kita ini sudah punya wayang untuk mempelajari urip piye gitu loh. Nah, Mas Sigit ini termasuk guru rakyat yang ngandani ngene loh. Menungso iki ngene ana Togog, ana Bathara Guru, ana Semar, kuwi tiga bersaudara. Bathara Guru ujiannya dikongkon ngelek nguntal dunya. Piye Mas? Diceritake Mas. Nggih. Bathara Guru Togog kalian Semar menika cara basa patine pengen jaduk-jadukan paling sekti dhewe sapa. Enten sayembara sing kuat nguntal gunung ya kuwi sing paling ampuh. Tapi ketika Togog nguntal lagi pucuke separo mandek teng wetenge cangkeme suwek niku. Waune nggih bagus wong telu niku. Jenenge Tejo Mantri. Togog Tejo Mantri, Bathara Guru Semar Ismaya, Bathara Guru Tejomaya. Dados ketika Semar pun gagal. Wong Semar sang Ismaya, Bathara Ismaya niku ganteng. Dia juga berusaha nguntal, tapi ora suwek, tapi mandek ning wetenge nganti mblegendong ngoten niku. Mblegendong. Wondene sing Bathara Guru menika kalis karena sudah tahu ada dua kejadian loh iki dulur-dulurku nguntal gunung ya kualat kabeh. Jadi ketika watak angkara murka niku wau sing diunduh kalian Togog kalian Semar, Bathara Guru aman mboten melu nguntal gunung menika kala wau. Jadi teman-teman sekalian, banyak yang bisa kita pelajari dari wayang, termasuk dari tiga karakter tadi. Betapa hidup itu relatif. Nanti kalau kita sudah sampai ke demokrasi, itu lambangnya Semar. Tapi Semar juga punya kelemahan bab dudeng niku wau, ya. Jadi Panembahan Ismaya itu sekarang kalau kita belok ke demokrasi, Panembahan Ismaya itu adalah dewa yang Bathara Guru pun takut. Semua dewa-dewa yang lain itu berada di dalam ayoman atau apa namanya? Kawibawane Panembahan Ismaya, yaitu Semar. Tapi Semar sehari-hari hidup sebagai lurah di desa Karang Kadempel. Jadi rakyat itu adalah yang paling punya hak atas negara, atas tanah air, tapi dia hidup seperti Semar di Karang Kadempel, jenenge Ki Lurah Semar Badranaya. Jadi demokrasi adalah rakyat itu sebenarnya tertinggi tapi juga terbawah. Gitu ya. Nah, demokrasi barat hanya mengenal garis lurus. Ndukur karo ngisor, nek Jawa dhuwur karo nisor ki titike padha semare kok. Berarti kalau titik atas sama titik bawah digathukke dadine piye? Dadine piye? Lingkaran. Jadi demokrasi adalah lingkaran, hidup adalah lingkaran. Makanya revolusi teknologi yang terbesar dalam sejarah umat manusia adalah revolusi roda. Sakplok ana ruda iki wah sembarang iki wis. Nganti handphone mungkin jerone ana rudane. Semua bersifat lingkaran sak piturute. Nah,
Nah, ini jadi ada dilema, manusia itu selalu dalam dilema. Iki apa meneh saiki iki Mas? Saiki iki ana ora Pandhawa tenan, Kurawa tenan? Mas Sigit. Saiki rada analisis. Nek zaman sakniki kathah diragukan. Kathah sing sok separuh Kurawa, separuh Pandhawa, separuh Pandhawa, separuh Kurawa. Loro. Terus nek ngene ana ora? Kurawa macak Pandhawa ana ora? Wonten. Wonten. Contone Dursasana menika sing diembo niku Werkudara nganti jarite poleng. Kostume seolah-olah kaya Werkudara. Ini bisa nggak langsung menerjemahkan pikiranmu terhadap keadaan Indonesia? Sakit nggih? Kabeh wong saiki lak macak Pandhawa. Calon gubernur dan wagub sejahtera bersama rakyat, ngono ta? Merakyat, pinter, ngono gitu. Dadi pokoke macak Pandhawa kabeh. Macak alim, macak gagah, macak apik, macak apa meneh, Mas? Macak wicaksana dan seterusnya. Jadi sekarang ini kita ini dipimpin oleh supremasi Kurawa-Kurawa yang mengaku Pandhawa kepada kita, dan rakyat seneng diapusi kayak rumangsane Pandhawa tenan padahal kayak Duryudana, Dursasana, Durmagati, Citraksi, Citraksa, Sengkuni karo Durna, kan gitu. Ning Durna ning nganggo serban saiki. Durna ning nganggo ya. Nah, ini kewaspadaan ini kalau anak-anak muda isih tertelan oleh keadaan ini, kamu tidak akan bisa membangkitkan Indonesia. Bahkan kamu juga akan menderita dengan dirimu sendiri. Mulai hari ini bangkit. Kowe kudu waspada. Ya, tak terusin pertanyaannya, Mas. Togog itu kan menemani Kurawa. Pokoknya menemani para angkara murka. Tapi yang dilakukan Togog itu mendorong apa menggak? Menggak Togog. Menggak. Jadi penggaweannya angel tenan. Mengawal raja atau satria yang jahat ning bendina nyelekke. Nggih mboten. Dadi abot ditugase Semar karo Togog janjane. Togog. Nah, kumpulan kita ini Togog apa Semar? Iya. Kowe saiki dikepung Pandhawa apa Kurawa? Pandhawane ana ning jerone pikiranmu kok ora atimu tok. Begitu mripatmu munggah kok Kurawa kabeh jebule kan gitu. Ya ra? Ya ra? Ning kok kostume Pandhawa kae. Ya ta? Kostume apa pakaiannya Pandhawa, penampilannya Pandhawa, padahal Kurawa. Nah, kita harus jadi Togog, selalu mengingatkan iki ora apik lho, iki ora apik lho, kudu ngene, kudune ngene, kan begitu. Kita ini ternyata lebih banyak jadi Togog daripada jadi Semar. Tapi kita harus tetap punya cita-cita untuk nyemar, kan begitu. Itu yang teman sekalian ya. Kowe ngerti saiki gunane wayang? Kowe arep njelaske piye Indonesia iki? Nek dengan wayang gampang banget loh, Mas. Saiki aku takon nek Bisma. Ini kan sudah di atas politik, di atas semua ini Resi Bisma ini, Mas. Bisma ki sing mateni sinten, Mas? Srikandi. Bisma ngerti ora? Nek sing iso mateni Srikandi? Nggih, ngertos. Ngertos. Terus sing ngigoh supaya Srikandi melu Bratayuda ben Bisma mati sapa? Kresna. Dalange Bratayuda Kresna. Nggih, tapi sing njaluk Srikandi melu Bratayuda niku sinten? Bisma juga. Bisma dhewe. Bisma dhewe sing njaluk ndiri Srikandi kok ora ana. Lah engko sing mateni aku sapa nek ora ana Srikandi? Akhirnya dia menganjurkan, memberi rekomendasi supaya Srikandi ikut Bratayuda sehingga dia bisa dibunuh. Jadi dia sudah tahu dia akan mati. Kowe isa memahami wong kaya Resi Bisma iki. Kamu pikir nggak ada hidup itu yang adegannya kayak gitu? Kamu tahu nggak? Siapa yang membunuh Hasan dan Husain? Putune Kanjeng Nabi. Sing mateni sapa? Muawiyah, Yazid. Kuwi apane Abu Sofyan? Apane Abu Sofyan? Putune. Ketika Fathu Mekah, perang terakhir,
Karena Abu Sofyan ini kan panglima perang yang kalah, yang seharusnya dibunuh mati. Siapa yang melindungi Abu Sofyan supaya tidak dibunuh? Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kanjeng Nabi roh nek Abu Sofyan iki sok-sok duwe putu sing mateni putune dhek. Ning justru dibiarkan hidup. Wani kowe kaya Kanjeng Nabi. Nek kowe nganti ngerti iki bocah iki anak iki wong iki anake sesuk mateni anakku langsung kok pateni to. Nah, Rasulullah memberi contoh seperti itu coba. Dipelajari sejarah supaya kamu tahu dan tidak terlalu frustrasi dengan keadaan sejarah sekarang. Rasulullah bahkan sing ngrabekke Kanjeng Nabi loh. Abu Sofyan kuwi. Padahal ngerti nek iki kon duwe anak, duwe putu mateni putune dhek. Coba. Lak Bisma to kuwi. Bisma agung kuwi Kanjeng Nabi kuwi. Kamu tahu gambarnya Bisma itu kira-kira piro Mas? Panah sing menembus ribuan panah. Jadi nganti awake ra ketok, itu Mas. Saking ukai panah, jub, dan dia tidak mati. Dia matinya ketika dia sudah rela untuk mati. Jadi ketika dipanah segitu banyak dia masih belum mati, masih 4 hari kira-kira dievakuasi. Itu Bisma. Jadi lo dievakuasi lah tiap pagi. Nek kowe ngalami nasib kowe Bisma lilo ora kowe. Jadi salah satu yang harus Anda ketahui adalah Anda harus belajar mengenali qadha dan qadarnya Allah terhadap dirimu. Dan kalau Allah sudah menentukan apapun, kamu harus belajar ridho mulai sekarang. Apapun saja nasibmu yang ditentukan oleh Allah, kamu ridho. Itulah nasib saya juga. Saya itu ridho. Aku iki jane duwe hak arep dadi Bathara Guru iso. Ya, dadi Duryodana iso, dadi Kresna iso. Ya, ning aku ora entuk, sing ora entuk melu Bratayuda sapa, Mas? Baladewa. Baladewa Kang Mase Kresna dhewe. Terus nek versine Sunan Kalijaga ditambah siapa lagi yang tidak boleh terlibat? Tidak boleh terlibat Wisanggeni, Antarja. Wisanggeni, Antarja atau Antasena, tergantung versi Solo apa versi Jogja. Jadi kula niku Mas, dijaluki tulung presiden ning aku ra entuk dadi presiden. Ya ta? Dijaluki tulung, dijaluki modal ning aku ra entuk dadi wong sugih. Pekok to kuwi? Jaluki pari ra entuk tani. Piye ta kuwi iki? Nasibku iki. Do njaluk beras nang aku ora entuk nandur. Kuwi nasibku. Gue nek aku melu-melu ora entuk, dadi pengusaha ora entuk, dadi pejabat ora entuk, dadi ulama ya ora entuk to. Ana apa ulama gelem ngakoni aku ulama? Ora entuk. Dadi aku iki sarwa ora diakon. Dadi aku kudu duwe panggonan dhewe, duwe keraton dhewe sing siluman. Sing ora iso dirambah, ora iso dicekel, ora iso dijemok karo keraton-keraton sing ana ya ora Mas. Dan itulah Makkiyah. Makkiyah ora iso dicekel, wong dudu ormas. Dudu madhab, dudu agama, dudu golongan. Kowe Makkiyah monggo ora monggo, ya penak to kuwi. Ning dicekel ora iso nek dianggap ora ana ya ana banget, dianggap ana banget wong ora cetha. Nah, mungkin yang kita butuhkan dari Gelbung tadi adalah menciptakan kumpulan yang baru yang tidak seperti kemarin. Sing ono ki gedhok-gedhok beracun yang ada. Sekarang kita bikin sesuatu yang baru sing aja mbaleni racun kuwi meneh, mbaleni bakteri, mbaleni kuman kuwi meneh. Makanya kita kumpulnya ini kumpul secara rohaniah, paseduluran kemanusiaan, ora iso dicekel. Kita terima kasih kepada Banser yang ikut mengamankan. Ya. Polisi tidak perlu ikut mengamankan, tentara tidak perlu ikut mengamankan. Kita sudah makian beribu-ribu kali dan tanpa keamanan. Banser itu datang itu mengamankan karena kemuliaan hatinya, tidak karena kita butuh diamankan secara fisik. Karena kita semua ini adalah ahli keamanan. Ora ono congkrah ning acara-acara kita. Ora ono. Ati elirene ora ono. Kabeh rene iki atine apik, karepe apik, husnudzon kabeh, lanang wedok ora kelingan nek lanang lek wedok. Ora ana skandal to. Ora ana skandal, ora dipisah, nek dipisah terus carane piye?
Kin lanang kene wedok. Piye carane? Malah njur sadar, njur liliran kayak wedok kayak. Ayo kayak. Nek ngene iki lak ora ono, Mas. Karena di sini Anda tidak punya konsentrasi sebagai laki-laki. Konsentrasimu adalah mencari kemuliaan dan masa depan Indonesia yang lebih baik dari sekarang. Jelas ya? Oke, jadi satu lagi Mas pertanyaan tentang wayang itu. Jane Punokawan ki apa temanane Mas? Ponokawan basa Jawa pono niku ngerti, kawan niku kanca, ngerti ning kanca. Ngerti ning bendarane Ponokawan sebagai abdi para kesatria, para Pandhawa nggih. Ponokan kan pun populer, Semar, Gareng, Petruk, Bagong, monggo. Semar, Gareng, Petruk, Bagong niku wong Jawa di otak-atik matuk, otak-ati gathuk iso tekan ngendi-ngendi sehingga abdi papat itu yang senantiasa ngiringi para lakon, ngiringi tokoh utama sing hebat-hebat, piyai hebat-hebat menika mboten lepas saking Semar, Gareng, Petruk, Bagong menika. Kita ngomong agak teknis dulu. Kalau saya mengkategorikan Mas Sigit, Bagong itu budayawan, seniman budayawan. Kalau Petruk itu filosof ilmuwan. Ya. Kalau Petruk itu ilmuwan, kalau Gareng itu filosof. Kalau Semar, bapaknya, bapak angkat sebenarnya itu adalah spiritualis. Wong apa nek cara Jawane spiritualis ki? Ya wong lembah mana, ya pokoknya spiritual, dia batin, sangat batin. Sekarang negara Indonesia tidak punya 4 ini. Orang di papat iki ora kira selamat. Minimum banyak yang 4 ini banyak di Indonesia, tapi tidak dipakai dan tidak diperhatikan, tidak diingat-ingat dan tidak dimintai nasihat. Indonesia tidak butuh spiritualitas, merubah Pancasila dari keadilan sosial menjadi kemakmuran sosial, ya toh? Apa tahu pemerintah memperjuangkan sila kelima? Kan sila kelima kan keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Keadilan ki hardware apa software? Keadilan ki batin apa fisik? Batin. Nek kemakmuran fisik. Piye. Seluruh polisi pembangunan negara kita ini untuk kemakmuran apa untuk keadilan? Kemakmuran. Jadi mereka pengkhianat Pancasila. Terus bilang saya Pancasila. Ngono tak? Padahal dia pengkhianat Pancasila. Ning mergo ora mudeng ora mlebu neraka. Kan gitu. Artinya neraka sing wis ana ora dienggo dheke gawe neraka anyar. Sing luwih cocok kan gitu. Sila ke 1, 2, 3, 4, 5 semua. Saiki sila pertama jane ya ora di Indonesia itu. Ketuhanannya Maha Esa, coba takon presiden, takon menteri, takon DPR, maksudnya Tuhan di situ siapa? Maksudnya ketuhanannya Maha Esa ini katakanlah itu Tuhan ya, sifatnya Tuhan. Tuhan siapa maksudnya? Allah. Jari siapa Allah? Siapa bilang? Itu kan jadi Anda itu tolong yang menurut kamu itu tidak sama dengan menurut mereka. Jangan diklaim bahwa mereka itu Allah. Loh, kalau Allah kok ngerti Allah dari mana? Bisakah orang menemukan Allah? Dari Esa. Kok tahu kalau Allah Esa? Sopo sing ngandani? Mas terus Mas. Serius? Loh, apakah pemerintah pakai Al-Qur'an? Lah kok ngerti nek ana Allah Esa? Apakah Quran menjadi sumber konstitusi Indonesia? Apakah Quran dicurigai atau disenangi?
Kenapa bilang pakai Quran? Saya nggak tanya tentang Anda, saya tanya tentang Republik Indonesia. Jadi jawaban keadaan Indonesia bukan jawaban dari hatimu dan pikiran. Nek kowe aku ora masalah. Anda jelas. Anda kenal Tuhan karena lewat Quran melalui Kanjeng Nabi. Maka Anda tahu qul huwallahu ahad, bismillahirrahmanirrahim, wallahu la ilaha illa wal azizul qawiyul qadirul quwwatil matin dan seterusnya. Kowe ngerti bahan saka Quran sebab Anda tidak bisa golek dhewe to. Piye carane kowe ngerti Gusti Allah kok temokke dhewe? Nemokke dhewe apa dikandani Gusti Allah kowe? Ki diperjelas. Nek kowe nemokke Gunung Lawu iso. Ning nek kowe nemokke Gusti Allah iso. Mulane wayang ki ana dewa kuwi njajal ngrabak kahanan dhuwur ki piye to? Njur disebut dewa. Nek kene kan ngerti malaikat, kok kowe ngerti malaikat, kowe sing nemokke apa dikandani Gusti Allah? Lah iya kowe mung dikandani. Lah Indonesia gelem apa dikandani karo Gusti Allah? Lah kok saiki ngomong ketuhanannya Maha Esa karepe Tuhan sapa kuwi? Dadi kuwi palsu kabeh. Palsu. Ora tenanan, dosane gedhe. Kowe nek seneng karo cah wedok, nek pancen kowe tresno tenan rabien timbangane kowe ora tresno ning ngrabi. Ngrabi ning ora kok rumat. Timbangane kowe apa ya? Nek cenah arep kafir kafiro, timbangane kowe muslim tapi berlaku kafir kepada Allah. Apik endi? Apik endi? Orang ngerabi apa ngerabi ning disia-siakan? Ayo. Loh, lho. Kowe iki dipilih kai loro njaluk sing ketelu. Tah apa kopi wedang jeruk. Ngono kuwi aku takon Mas, apik endi? Orang ngerabi apa ngerabi ning disia-siakan? Ming loro pilihane, Mas. Apik endi kok rabi ning kok kamplengi terus ora kok uripi karo ora kok rabi? Ora rabi. Apik endi kowe ora ngakoni Gusti Allah, apa ngakoni Gusti Allah ning ora kok taati? Apik endi? Lah iya apik endi kafir apa muslim pura-pura? Aku takon muslim pura-pura iki oke ora nang Indonesia? Lah iya. Ngluwi kafir to kuwi. Ku jenenge munafik. Wong munafik siji ngluwi wong kafir 100 angele. Gitu loh. Nek wong kafir cetha, hulagukan, jengiskan, timur leng jelas, aku kejem. Ngono to? Tak pateni kowe. Tak gulung ning karpet, tak ida-ida nganggo jaran, matilah. Khalifah Mustasnim, apa? Mustaksim. Indonesia iki jane atine kejem ning ora wani ketok kejem. Ya ta? Wah, tampilnya arif, merakyat, sendal jepit, mlebu gorong-gorong. Ya ta? Padahal atine kejempol ning aja nganti wong ngerti nek aku kejem. Nah, itu dunia modern seperti itu. Koyone ra njajah padahal njajah. Rumangsamu Amerika njajah lah. Njajah pol. Saiki Indonesia dijajah 100 kali lipat daripada di zaman Belanda. Tapi ada nggak yang ngaku menjajah kita? Dan kita sendiri merasa tidak dijajah saking gobloknya. Iya malah jaluk dijajah dan monggo Mas pun jajah. Ibarat wong wedok ngene Mas monggo toh. Kubilaikan utusannya di Singosari dipotong kupingnya. Mereka waktu itu sudah menguasai Persia, menguasai Eropa Timur, menguasai Asia Barat, mau menguasai Asia Tenggara, Asia Selatan, dipotong kupingnya karo Kertanegara, ora wani Bali. Tapi begitu dia kirim utusan ke Baghdad, dipotong kupingnya, diserbu Baghdad oleh dia sampai habis. Hampir 1 juta orang ditumpuk dari piramid kayak buadek kayak sak kutha. Semuanya dihancurkan kota itu, gedung dirobohkan, buku-buku dibakar, perpustakaannya dihancurkan sampai hitam warna sungai Tigris itu.
kendel dadi wong jahat. Ning kene iki jahat ning ingah-ingi. Pelerat-peleret kaya ora-ora padahal iya, kan gitu. Nah, Anda harus sangat berhati-hati di Indonesia. Maka kudu waskita, kudu sinau terus. Gitu ya Mas ya. Nah, orang kayak Bisma, kan kita jadi ingat Sunan Prawoto, kita ingat Raden Kingkin, ya kita ingat di Jawa saja dulu di abad 14-15 itu masih punya kedewasaan budaya seperti Bisma itu. Ngerti kok nek arep dipateni. Sunan Prawoto yang ngerti kok nek arep dipateni dan monggo. Ya ta? Kowe mempelajari ora iki lak ning kene kedadiane biyen. Ning kene. Belajar kembali dong. Wong kowe wis angel-angel ora mangan soto sapi kok ning kene. Lah wis kebo itu gara-gara kita itu punya tasamuh yang luar biasa, punya toleransi yang luar biasa. Sampai 7 abad kita tetap setia tidak meleh sapi